Ora perlu dawa-dawa, langsung bae. Jujur kita. Nek yen aku jujur sampean ora nesu to? Ora. Nika kula badhe cerita sekedhik. Apa? Ning niki namung masa lalu nggih, Mas Cahyo. Pancen jujur mawon, cinta pertama kula jatuh kalih Mas Kluthuk, Mas Cahyo. Kok. Kok koprol bilang nyapa? Bahagia. Tanganmu lho. Loh, lah lek pengen nyekel tangan ya rene ya. Lah aku dalan ning ndi? Lagi Ndi ning kene. Lagi empun, sudah posisinya di situ ya sudah. Bukan mukrim nyampi bojoku, tangane lho. Mukrim itu kalau di rumah, kalau di sini kan partner kerja, Bos. Ya nadyan kaya ngopo lan kepiye, iki wong Jawa ngerti karo tata krama. Diculke. Moh, Diculke. moh, Ora gelem tenan. moh. Yo, yen ngono bar iki aku mulih ning omahmu. Bu Kesi, yo. Sekuterna kalang indah ganjaran sengkani ajaran. Terima kasih. Suwuk, Mas. Delah, tak, delah, tak. Waktu Anda tinggal 30 menit, silakan banyol. Ayo. Alhamdulillah. Wegel aku anggere Tulungagung meni kok gaek-gaek ning ngene lho ora. Kula niku janipun petangan budi lho, Gus. Pripun? Janipun dalu niki nggih kepeksa dipun tangisi Mbah Lurah. Mbah Lurah? Nggih. Mbah Lurah Durna mau. Loh, kok Mbah Lurah Durna? Asmane lho. Nika lak wonten seratan ingkang sampun dipun pampang wonten lebetipun to. Oh, Pak Daruno. Nah, Pak Daruno, mula nggih sak saged-saged wedal kula saged nderekaken panjenengan. Nggih. Njur tamba kangen kaliyan Kyai Gondosuli. Oh, inggih. Mula Gondosuli niki satu kebanggaan masyarakat Tulungagung yang selalu memprioritaskan budaya Indonesia. Tepuk tangan. Gondosuli luar biasa. Copi. Nggih. Pangapunten, Den. Pripun? Matur sembah nuwun dumateng para-para piyai pinunjul. Nggih. Khususan wonten ing kapranatan kepemerintahan Kabupaten Tulungagung. Nggih. Bapak Marsono Lenggah, Bapak Ketua DPRD. Leres. Kalau Pak Sekda rawuh, Nggih. Jajaran Forkopimcam rawuh. Dalu niki insya Allah mengeti tasakuran hari jadi dan boyong bali desa sedayanipun tebihna rubeda nir ing sambikala cinaketna rahayu wilujeng widodo salaminya. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kula percaya yen kaliyan jenengan. Nggih. Nun sewu, jenengan niku nun sewu piyayinipun menika cerdas. Nggih. Yen kanggene kula jenengan niku gantenge lahir nganti tekan batin. Lahire pun cetha, jenengan resik, putih, dedeke ya kaya ngono. Alhamdulillah, nggih to. Le micara cerdas, jelas dan akurat. Amin amin amin. Jenengan genah lamun to keturunane bapake tenan. Baik nggih, Bapak Ibu ingkang nitisaken kula. Lah sing meneng ae iki keturunane sapa? Kowe keturunan apa to, Mas? Truwok. Kok keturunan turwok ki apa to? Ya padha turunane Oh, Pak. sami to, Gus. Jenengan gisine mesti ya luar biasa. Lagi terjamin secara gizi itu terjamin. 4 sehat, 5 5 sempurna. ASI dari ibu, air susu ibu. Lah aku sing paling sehat ya kuwi. Nggih. Lah kae tek ora pinter kae apa ombene apa? Kula kleru kok. Apa, Mas? Senes asi kok. Lah apa? Asu. Loh. Asu ki apa ki? Asu ki air susu umum. Oh, dadi riyen cilikane dadi kula biyen cilikane sing ngemiki kula kathah, Bos. Oh. Nggih, pake sik melu ketoprak to. Bu nderek ketoprak to. Dadi angger pake buke niku pas main ngoten kula dititipne terus Tanggane. Dimiki. Nggih. Terus? Nggih, lek niki medal melih kula dititipne melih niku terus Dimiki neh karo tanggane. Nggih. Sik, pertanyaannya, nganti saiki sampean ya sik dimiki wong pirang-pirang ngono kuwi? Loh, pun mboten, Mas. Mboten. Wong bedane lak ngeten, nek kula niku lak ASI. Air susu ibu, dadi ming sak wong tok. Niki mula wong akeh, mula lambene lak rada beda ngeten niki. Ngoten. Jeder-jedere lak benten ngoten. Nggih, nuwun sewu. Mula dalu menika boyongan bali desa. Mas Cahya. Leres. Ingkang waunipun wonten kulon sawah, sakniki wonten etane sawah. Leres. Loh, Nggih. berarti ra pindah. Loh. Kok ora pindah piye to? Lah mau ngampun. Biyen ki bali desa ning kulon sawah. Saiki. Saiki etane sawah. Ya ora pindah berarti. Loh. Pindah kok ora pindah. Kok kulon ngetan ora pindah piye? Nah. Lha iki lho omonganmu lho. Lah nggih niki Biyen kulon boyongan sawah. bali desa. Biyen Biyen ning kulon sawah. saiki Etane sawah. lah iya berarti ra pindah. Loh. Pindah iki kok Kowe iki koclok jane iki. Sing Biyen balai desane iki balai desa, kulon sawah. Kulone sawah. Nggih. Saiki balai desa, Etane etane sawah. Nggih. Lah iya berarti balai desa ini panggah ora pindah iki. Loh. Pindah ki lho, Mas. Omonganmu kuwi lho. Iki jane koclok jane. Lho sing kocok iki sampean kuwi. Rungokno lho. Biyen balai desane biyen, Pripun pripun? Biyen balai desane kulon sawah. Kulon sawah. Lah kulon sawah iki berarti kan yo etane sawah. Piye ta kok bingung to, Mas? Sik sik, sing dimaksud ngene, Mas Kluthuk, sampean radong ya ngene. Wis ngene. Iki lak iki jenenge balai desa. Nah. Ya. Ndi balai desa? Wayang no balai desa. Oh, sik to upamane lho. Ora. Kulon iki kono to? Nggih. Nah, kulon iki kono. Mbiyen iki manggene neng Kulon. kene, kulon. Nah. Lah iki enek sawahe. Lah nggih. Lah terus dipindah neng etan sawah. Ngono Ini lho. Lah mau lek omong ra ngono kok. Loh. Lah iya, Biyen kulon sawah. balai desa. Balai desa. Kulon Nah, sawah. kulon sawah. Kulon sawah. Saiki Lah, pindah etane sawah. Lah iya berarti bener. Saiki balai desa terus etane yo sawah. Iya, tik bener omongane kakangmu iki. Berarti Lah kan ora iki pindah. ora pindah iki kan neng etane iki lak Nah, sawah to iki. Biyen kulone sawah to. Kowe sing kleru. Nah, kowe kleru. Ganteng oleh pekok kowe. Iki jane sing edan ki sapa ta ki? Pak, kula ki jelaske lho, Lah Mas. iya lek mu jelasne piye? Biyen Biyen nika nggen panggenanipun bali desa kulon sawah. Saiki. Etane sawah. Lah iya padha berarti ra pindah kuwi. Mbok diwangi to, Mas Cahyo? Lho, lek tak nalar iki ya bener iki. Bener. Iki mau lho kaya iki mau lho. Iki lak balai desa. Balai desa. Lah, iki lak sawahe. Sawahe. Toh. Nah. Iki neng Mau kulon ning kulon sawah. Lah saiki balai Saiki desa. sawangen, saiki sawangen. Eh. Nggih. Ha. Neng etane balai desa iki apa? Sawah. Lah iya. Iya ora? Lho lah iya. Piye to Mbah Lurah ki jan iki? Wis ngene, marai bingung ngene. Sing apik ngene. Piye? Balai desa, Iki Ah. balai desa. Kulone Sawah. Sing apik sawah didol. Nggih apa? Nggo balai desa. Kowe iki asline sing mulek-mulekne ukara ya sampean kuwi lho. Kata-katamu ki aja mbok wene. Lah kepripun? Sing bener ki mbiyen kulon sawah, saiki etan sawah. Oh. Lek kowe muni etan sawah, berarti kuwi padha ora pindah. Wah ngono kuwi dibenerke wong adike ana salahe ya ana lupute. Kata-kata ki oleh. Kabeh ki saka logi kata-katamu bener ning kurang bener. Padha karo nun sewu. Apa? Ngarep omah karo omah ngarep. Nek ngarep omah, Ngarep omah kuwi jenenge latar. Ning lek omah Omah ngarep ngarep. kuwi tangga. Wah ya iso yan. Ya apa ora? Ya. Ya, Serupa tapi tak Tak sama. sama. Ngarep omah karo omah ngarep. Kuwi beda. Ngarep omah kuwi halaman. Bener. Nek lek omah ngarep kuwi tangga. Terus terang. Terus terang kuwi ya beda. Terus terang karo terang terus. Nek terus terang, Terus terang kuwi kejujuran. Nek terang terus Lampu. Loh. Elok. Iya, Sik ora? aku takon. Iya, Pe. Loh. Enek tetembungan kerja keras. Kerja keras niku ya salah. Kok iso salah? Sing bener ki keras dulu baru bekerja. Sik to, nuwun sewu, para pejabat lak paring dawuh. Ayo kita warga masyarakat kompak kerja keras untuk membangun Tulungagung. Ngono kae lho. Lho ngurung kerja kok wis keras. Kudune. Kudune keras dulu baru bekerja. Tegese keras semangatnya, keras motivasinya, keras misi dan visinya, apa yang harus kita sampaikan terhadap masyarakat, insya Allah bisa terbukti. Contohnya koyok Gondosuli ing dalu menika. Tepuk tangan kok. Gondosuli. Jadi kudu keras dulu, programnya kudu keras. Ojo nyambut gawe sik, nyambut gawe sik terus programnya keri murat marit, Bos. Aja ngandani, kae paling tidak yo piyayi cerdas lho. Paling tidak lenggahe yo sarjana, yo dosen. Lho, lek bab ngene iki nuwun sewu, aku hormat karo Mas Kluthuk. Oh. Mergo realitane pancen ki pinter. Sing tak takokke, sampean mau lak ngombene ASI. Nggih. Ning tek kalah karo asu. Sik to, Bos, asune aja menteleng ngono to. Ki mau ngombene apa? Ngombene apa? ASI, Pak. Lah iya, sampean apa? Asu. Lah iya, bro, bener romo aku. Kae ngombene ASI, ning kok kalah cerdas karo asu. Nah, iki lho. Asune sakmene iki lho. Eh, rungokno iki. Iya. Ora masalah aku. Apa, Mas? Jadi penting, kecerdasan itu penting, Bos. Rungokno iki. Masjid tingkat karo tingkatan masjid. Masjid tingkat karo tingkatan masjid juga beda. Beda. Masjid tingkat kuwi bangunan. Pondasinya. Pondasi utawa bangunan. Oke. Struktur bangunane. Nek tingkatan masjid ngibadahi. Masya Allah, bocah kok kaya ngene. Apa mbiyen ki guru ngaji apa? Ngawur ya, aku iki guru ngaji, Bos. Lho lho, tekan ngendi, Mas? Iqra 1 aku iki lagi Iqra 1. Ah, lah, Jek, aku krungu jare mondok barang sampean. Mondok ki. Alhamdulillah. Mondok teng pondok Ramadan iku sak ulang lho. Kowe lagi sini-sini lho. Loh. Ini Mas Cahyo kesini itu paling tidak kembali ke rumah sendiri. Rumah makan. Loh. Ke rumah sendiri soalnya garwane yo asli Tulungagung. Wis to. Aku ki bengi iki. Nyapa? Balik to. Nggih no. Iki jane aku mau budal. Tanggung jawab tuh apapun resikonya. Ora profesional. Nah, ngono. Lah pancen wis saguh ya mangkat. Mangkat nggih mangkat, Mas. Tapi histori saya itu sebetulnya ada, Mas. Ngopo? Biyen. Kuwi, Sik, atiku wis ra penak ketok iki. Kuwi Kuwi nyapa? Karo aku. Loh, Biyen, eh. Iki. Oh, Loh. Kene iki no. Karo Kesi kuwi. Wong iki kelasmu paling ya mbok yem bakul sompil Bandung kuwi lho. Kok dadak Mbak Kesi iki lah ya keduwuren gayo lintang to kuwi. Kowe iki rasa, nyuwun sewu. Lho, no. Karo aku suwi. Biyen iki Kowe ora mbuteke banyu sing wis bening lho. Pacaranku ning Gunung Budek. Lho. Karo iki Kowe biyen ning dhuwur tengok-tengok terus tak jokrok ning glundung iki. Ditampani sapa? Oleh Mas saya. Kowe ora anggen jebles lambemu. Fitnahi lebih kejam daripada Pembunuhan. pembunuhan. Itu realita. Oh, sik realita. Ora, guyon. Dirungokne piye akeh lho. Guyon, Mas, guyon, Nuwun guyon. sewu. Saiki dinalar wae. Bu Kesi iki ya ayu, suarane apik, tur ya dosen. Mosok dosen secantik itu entuk mung sak gemuk kaya ngene iki? Kan Mas. nggak masuk akal. Mas Cahyo. Ngopo? Saman berarti tidak pernah mendengarkan kata-kata bahasa Inggris. Pripun, Mas? Beautiful because of love. Wah. Edan, edan, edan pangan ampun dong jati kak. Dek iki mangan tung jati to, isu tak tadi kubu-kubu. Kuwi ra metu kuwi. Lah yo kuwi. Iya. Loh, Ya nemu ae. piye? Loh. Bale lo si apik iki, kata-katane apik. Kata-kata bahasa Inggris mengatakan beautiful because of love. Beautiful because of love. Cantik tuh karena cinta, tampan tuh karena cinta. Wingko katon kencono, kencono katon wingko. Elek kaya ngopo rupaku, ning lek Kesi tresno karo aku, paribasane ya dijejer karo wong ganteng pedhot, Mas Musa. Loh. Jangan dilihat casingnya. Aja didelok jaba ning delok jerone, Mas. Bahasa Inggris mengatakan Don't look from the outside but from in the heart. Wah, loh kaya ngene iki lho. Bocah iki. Artine apa? Loh, kok tak WA, aku dhewe lali iki. Aku lali. Ora paham ya dadak. Aku lali. Lemu kemaki iki lho. Ngono lho, Bos. Iya. Nek percaya. Heeh, nggih. Guyon, guyon, guyon. Ayo. Kak, Mas Cahyo ki kagungan rupa, gagah pideksa, ora kurang apa-apa, ning keluarga sik iso nata, tur sik ngugemi budaya. Lho, kowe arepe nandingi bab-bakan apa? Biyen ki Kesi ya, nuwun sewu. Maaf ya. Nggih. Saya curhat sedikit ya. Jane sing digoleki biyen ki bojo sing elek. Loh. Kok menyadari nek sampean digoleki bojo sing jelek ki ngopo? Mergo lek pengen biyen tau cerita, aku jane pengen duwe bojo elek, Mas Kluthuk. Sebabe, Mas Kluthuk. Mergo lek bojo ganteng, Piye, Mas? Kesi muni piye? Mergo lek bojo Kesi. Kesi jejer. Jejer karo aku. Terus muni piye, Mas? Aku pas pacaran ning kono ning pantai. Kok gandeng tangane iki. Tak gandeng tangane ngene kok. Terus Kesi rasane piye? Oh, gila nih susu ya. Malah kowe sing nafsu. Aku ki mbayangne. Bayangne bayangne nyekot aku. Oh no. Eleh. Iki sing jenenge bertepuk sebelah tangan ngene iki. Eh, Napa? apa iso? Lah iya. Ngene. Lah iya, tegese kowe iki tresno karo Bu Kesi. Ning Bu Kesi aku yakin seyakin-yakinnya sama sekali tidak ada terbersit rasa cinta kepada seorang Jo Kluthuk. Mesti ora enek. Buktine apa? Bu Kesi, jujur lahir batin iki ning kutamu. Sampeyan milih Cahya Kuntadi apa dapure sing kaya banyu aki iki? Lah, ora sadar modele koyo tenor. Iso tenor ki dikineteske. Yo kedram. Oh, sik, aja nyaru-nyaru wis. Bu Kesi ngasto mik. Ayo men disekseni priyayi sakmene lho. Ayo iki ning Tulungagung lho iki. Enek mara sepuh lho. Ayo, coba. Lek nganti kowe milih Jo Kluthuk, nuwun sewu, sisan tak ulihke neng tegir campur darah. Bilang yang jujur ya, Yang ya. Aja nggatekne gurem ceceker. Ayo. Aja galek tumong gremet. Aja nggatekke kongkang mangkung sakjroning leng. Kodhok ki suarane banter nek renek dayane. Iya. Ora mbok bales, aja kaya lawa sing gemandul tok ngono. Yes kuwi. Kae, kae. Mesti nyapet nyawang aku ki. Kelingan biyen to awakmu. Lah, ya rupamu kaya jeding ngono kok iso. Raimu ciduk. Lah, ngrasake Ayo tembagus. Wong loro rombongan toilet wae. Ayo. Lah iya. Bu Kesi, Dalem, Mas Cahyo. Ayo, sing ndi sing kok pilih? Nyuwun sewu saderengipun Mas Cahyo Kuntadi. Ora perlu dawa-dawa, langsung bae. Jujur kita. Nek yen aku jujur sampean ora nesu to? Ora. Ora ki ya halus nadane, ora ora. Lho, Nggih, sing jenenge mboten. imam rumah tangga kudu tegas. Ya duwe gawan emosi kuwi kok. Nika kula badhe cerita sekedhik. Apa? Ning niki namung masa lalu nggih, Mas Cahyo. Klemben-klemben, roti-roti, biyen-biyen, saiki-saiki. Yen panjenengan ngersakaken kula matur jujur, berarti kan kula menika kalih panjenengan mboten enten rahasia. Kula akeni pancen nalika semanten, nalika kula tasik manggen wonten Ngentrong, kenal kula wis suwe banget zaman SMP ya, Mas Kluthuk ya. Terus no ceritane, terus no. Aku tahu. Modele kayak gayor. Terus terus, ayo terus, ayo. Nek sampean gak nesu tenan to, Pak? Ayo terus. Kayak kernet, terus terus terus. Biyen jujur wae seneng aku kan dolan ning pantai. Lah, Mbah Wagiman bapakku kan nelayan, tukang jaring iwak. Lah, Mas Kluthuk kuwi cilikane biyen ya seneng mancing. Buktine saiki storine dheweke ning ngendi-endi anggar prei tanggapan mesti mancing, ya toh? Awakmu sik delok storyku ta, awakmu? Kunjung langit kelak-kelak. Eh, urung urung, Mas. Urung. Urung. Risang maweh. Matur suwun, Mas Ayo, kemarin kula kondur. Prabu Dasamuka. Melek mripatmu Narendra saka Pancawati Prabu Rama Wijaya titise Bathara Wisnu. Ripalungguhan iki gandeng wewani bradat Rekyan Sinta. Aja takon zok tiban wujudi Guwa Wijaya ing kene dalan patimu. Anoman. Eh, Anoman dasmu. Kok Anoman matamu? Rama Wijaya. Rama Wijaya kok Anoman piye kok iso? Lho, kuwi Anoman tok. Kok iso Anoman iki ora? Apa te ora? Ora ngawur. Piye? Piye? Tapi jujur saestu to, Mbak Kesi. Cerita. Rumiyin ngoten nggih. SMP aku sik seneng mancing. SMA, SMA, SMA. Jenengan Eh, SMA, sama. kula SMP. Sing tak cuma tak goceng Fish Air biyen lho. Iya, motormu anyar. Lah, kula kan nggih dijak Mbah Wagiman teng pantai, teng laut. Lah, Mas Kluthuk menika nggih mancing, kula ketemune teng pantai niku. Terus Mas Kluthuk nyedaki kula ngeten, kok enek bocah cilik rambutnya keriting, keriting rupane ireng ning kok manis. Eh, aja digandeng. Keriting karo ireng aja digandeng. Iki kriteng nanti ya. Karepe ya gupuh. Dadi iya. Kriteng iki ya. Eh, Bu Kesi, Keriting tur ireng. Kowe omong ning sandinge Kluthuk kok grogi iki nyapa? Ya, setelah itu masih ada detik apa jenenge jantung-jantung jatuh cinta terhadapku. Pancen jujur mawon cinta pertama kula jatuh kalih Mas Kluthuk, Mas Cahyo. Kok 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 kok. Bahagia. Lho, asal balik. Duduk. Duduk. Mas Jok duduk. Enak. Nek Jawa kuwi ana pranatan. Aja nganti kalah dadak, kalah dodo. Oke. Wong lanang bakale muring rasane sepisan dijawat bojone, loro dijarak anake. Guyu sik. Mandek, mandek. Aja guyu. Lehmu guyu abakmu tekan kene. Aja meneh kok awakmu, aku dhewe ya ora betah. Mula kang mangkono ana tetembungan sedumuk bathuk senyari bumi. Banjur karepmu? Sukesi ndak ulungake kelawan kowe lamun kowe pinter nglangkai bangkene. Sapa? Pak Lurah kene. Nyapa kok dari Pak Lurah iso? Nglangkai bangkene Cahya Kuntadi. Eh, Saurana. Yen Ya. perkara nyata. Ya. Eh, Ya piye? Kok iya gagah? Yo. Yo. Ya. Kono gagah kok bagus, aja nganti. Yo. Ya. Kene. Yo. Ayo. Kowe ora Ayo, kulak, yo. Yo. Kowe ora kulak pawarto adol pangrungu. Ala tanpa rupa aku duwe kadigdayan linuwih. Saben esuk aku mesti ngombe susu. Apa sing kok ombe? Susu mbok pamerne amrang aku. Iki lho. Aku adae. Kok ada iki berarti kaleng kae kok iso. Kondang kaloka dadi dalang asring digiarake ana ing layar kaca, saben bengi YouTube mesti nayangke aku. Kondangmu sepiro? Disiarne TV YouTube lekmu bangga. Iki lho. Jok Iki lho. Yo, jok gluduk. Disiarke ngendi kowe? Masjid. Eh, kok Berarti kowe ya lelayu kowe. Eling aku iki banyolan iki eling aku. Suaramu kaya bledek. Kaya bledek. Apa mbok kira aku gigrek? Ah, apa mbok kira aku wedi? Lho. Yen kepara nyata kowe apa ora ngerti? Ngerti. Sopo aku? Ayo, aku sapa? Lho. Sopo aku ngono? Lho, titik lho. Lho. Sopo aku iki sampean kuwi lho. Yen ora ngerti sopo aku. Iki lho. Iki lho. Sopo aku? Ayo. Lho. Sopo aku dudono? Eh, Sopo jenengmu? Pangeran Pangeran Sono. Sono, kirik sono kirik. Kok pangeran ngono ki yo manut. Pangeran Tirta Karna. Tirta kuwi apa? Banyu Karna. Kuping. Rupamu kaya apa? Kopok. Dua. Lah yo digoleki. Bromrata Jayamrata girbutan aku. Letoke. Sayuta para saketi urapian kaya penjara butan kaya menjangan mati. Ing kene bakal glundung kang dadi sira. Mati kene ora. Sampun! Mas Gluduk! Aja, Mas Gluduk! Aja to, Mas! Aja perang bapakmu! Mas Cahyo! Ah, Mas Gluduk! Tanganmu lho. Tanganmu lho. Lho, lah lek pengen nyekel tangan ya rene ya. Lah aku Eh, dalang ning ndi? Lah Duwe ning kene. Lah ampun, sudah posisinya di situ ya sudah. Bukan mukrim nyampi bojoku, tangane lho. Mukrim itu kalau di rumah, kalau di sini kan partner kerja, Bos. Ya nadyan kaya ngopo lan kepiye iki wong Jawa ngerti karo tata krama. Diculke. Moh, Diculke. moh, Ora gelem tenan. Moh. Yo, yen ngono bar iki aku mulih ning omahmu. Nyapa? Bojomu arep tak cekel genti. Cekel. Lah nyapa? Lah ngopo? Wis lemu nih rambut. Kowe iki yo ora terus nyanyah nyunyang. Mas Gluduk, Iya. Mas Gluduk, ngapunten. Malah ayu men ta. Lah iya, aku kangen jaman nalika cinta pertamaku karo sampean ning pantai Brumbun. Ning Brumbun. Terus bar kuwi dolan ning Popo. Ning Gerangan. Ning Gerangan. Terus dolan ning sini. Terus iya. Terus aku mbok tembangke kae, mbok urak-urake kae. Duh, wong ayu, didindingi kuwi. Kayak duduk kuwi kayak ya kanca ing gisik gembira. Ngawur e dudu kok iso. Tembange kuwi. Ora iki jane Ayu, sampean gandrung aku Iya, ke Mas Gluduk. Ah. Aku kangen mbok. Gandrung kaya ngono kuwi. Kuwi gandrung zaman semono, Cah Ayu. Dudohno. Bu Kesi. Yen saiki aku bakal gandrung sesuai dengan zaman sekarang. Bu Kesi. Pripun, dalem-dalem? Aja kok gandrung. Yen gandrung karo aku pas. Yen karo kluthuk aja digandrung. Lah piye? Pripun? Gandringan ae. Gandri wong pitik Mboten. ngono iso. Guyu omongane wong Nyuwun cemburu. sewu, nyuwun sewu, Mas Cahyo. Mpun ngoten, kan iki namung mengenang masa lalu. Iya. Kula kalih Maaf ya. sejatine Kesuksesan pentas itu penting. Iki mateni dagelan hukume pirang tahun ya? Ora usah mbok pateni, Mas, iki tuwek mati dhewe to iki. Ngono. Nyuwun sewu, Mas Cahyo, sekedhap mawon. Pumpung kula ketemu kalih mantan pacar kula. Nah, jam nduk nduk. Nggih. Ayo, Mas, gandrungan aku kaya jaman biyen. Ya wong ayu. Ngono kae lho lagune Nyidam Sari kae lho. Rungono, suaraku mbiyen cempreng, ting saiki suaraku rada penak sakwise aku tak latihan ki 2 minggu ki mung tak persiapkan untuk ketemu kamu, sayang. Tapi lagu sing spesial kanggo mantanmu apa, Mas? Ungkek, ungker. Ungkek. Aja gilani ngono kuwi, gak aku lek ngono kuwi. Kowe ora spesial kok iso. Gandengen tangane gandeng. Ini sing nembang Bu Kesi, sampean oleh gandeng olehne sing nembang Bu Kesi. Nyapa? Aku ngerti suarane Mas Kluthuk. Eh, biyen sampean ngrungokne suaraku lelek, Mas. Saiki njenengan mireng nih. Apik. Lah, njenengan mireng nih. Karo 5 menit, ayo. Ujane Iki kaya bablan kono injury time. Nyuwun sewu nggih, Mas Cahyo. Sepisan iki tok wae aku tak kangen-kangenan karo Mas Kluthuk. Sak teruse ya ora apa-apa. Omong. Mas, Mas. Romo ning lenggah. Nyuwun sewu, Mbah Wagiman. Bapak biyen calon mertua. Mbah Wagiman, mang kepruk ndase niku, Pak. Sakmene iki ora umum kok. Biyen iki. Biyen. Biyen piye? Aku pas dolan ya, pas dolan ya. Pas apel, ora disujeni karo bapake. Perkarane apa, Mas? Ya gara-gara kan ra seneng karo aku. Sebabe? Ya aku mergo dagelan. Nah, terus? Cita-citane Pak Wagiman kan pengen dadi bojo dalang, mantu dagelan, dalang. Akhirnya setuju karo aku to. Terus? Pas turu tak colok kacamatane. Oh. Tak kira Calon mertua biyen. Kowe engko Anu kok. Duh. Eh, eh, sing bawa aku. Nggih. Rungokno suaraku. Pripun, Mas Kluthuk? Ayo rungokno. Aku totok linggo ning dhuwur watu pantai Brumbun kae ya. Terus tak keroki gegermu. Ngangge beling. Lah kok metu nomor kowe? Iso-isone. Coba lagi. Anda belum beruntung. Nyapa melu-melu? Kok jare ora padu. Ayo. Duh. Ayo, Mas Kluthuk. Suaramu sing apik. Suara ngombe obat sih. Apa enek nyuwara iso duh. Ngombe obat sih. Duh wong ayu. Ah, biasa, ngono suara dalang biasa. Iya. Duh wong ayu. Duh, Mas Itu tenang. Kluthuk, sewanten panjenengan mboten malih. Sik merdu kaya jaman biyen awake dhewe pacaran ya, Mas. Suaraku ora malih, tresnoku ya ora bakal malih dia. Masya Allah, senadyan to aku wis digarwa. Masya Allah, barakallah, astagfirullah. Barakallah. Awake dhewe iki pas kaya pasangan ustazah karo ustaz. Iki panitiane kok ora golek dagelan sak komet apa sapa ngono ya. Wis payu kabeh, sing ora payu aku kok. Ayo aku digandrung Iya, meneh. heeh. Popo janing ati. Maaf, suaraku enek radang tenggorok. Mas Kluthuk, Piye? Coba sampean nembang maneh kok. Kaya Kok ora bareng, Mas? Lho, Iki nun sewu. Middle iki terus delay, delay. Nek tak cek sik, jajal watuk, watuk. Ayo, watuk neh. Nyuara. Nembang iki lho maksudnya. Kaya ngene wong nandang asmara. Ya iki lho sing marakne atiku gogrok, Mas Kluthuk. Mas, ayo Aja nesu ya, Pak. Mas Kluthuk. Lah arep mati aja diempet, ayo. Ayo, ayo, eh, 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 eh. Nah itu tung tung. Ngono. Kok sampean ki ket mbiyen ajek lucu ngono lho, Mas Kluthuk. Aku ki seneng karo sampean ki ora perkara rupa sing elek, sing untune mrongos kuwi ora masalah kuwi. Tapi mergo apa, Cah? Aku senengku karo sampean iki mergo kesengsem karo siji, kelucuanmu. Keloro, kejujuran hatimu, kesabaranmu, wong ora tau nesu. Beda yen duwe bojo dalang ganteng. Neng omah cepak muringe, Mas Kluthuk. Sebabe. Umpama aku duwe bojo dalang tak biacok gegere ya, Nduk. Umpama aku, yen sampean kan sabar, aku paham. Nggih, aku sabar. Kuwi Tak masa tutup lalu. Ya, sayang ya. Ayo digandrung meneh. Duh dewa Jawata Gong welas sumring awak mami. Sik to, sik to, sik to. Sik, Bu Kesi. Eh, Bu Kesi, Dalem, sampean dalem. tak kandhani. Pripun, Kudu pripun? kok gatekne kanthi permati. Nggih. Jenengan preset to, Pak Sekda wau ngagem udeng, ciri khase piyayi Tulungagung. Tulungagung. Leres. Bagus apa ora? Ganteng Pak Sekda menika. Blangkonan ganteng to? Pantes paseh. Kluthuk nggih. sawangan bareng ngangge blangkon, ya Allah, kaya takir. Takir apa-apa sing penting aku selalu mbok pikir, Cah. Ya. Pancen pinter tenan kok iki mantanku. Besok Maafkan aku. kapan katakan. Eh, lho kok ora bareng? Eh, alah, tibake. Delay, delay. Sik to. Coba Mas Klitik kalih Mas Kluthuk Sik, jejer. sik, Mas Klitik madhep rono, madhep rono, aja madhep mungkur. Ayo. Ayo. Besok kapan katakan. Ora ngene, madhep ning ngarep kabeh, madhep ning ngarep kabeh. Lek Mas Klitik mingkem berarti ya suarane kluthuk tenan. Ji ro lu. Besok kapan katekan. Suaraku pancen iso mulah malih. Kok mirip kaya Mas Taslim. Sampean rungon-rungonen. Ya, Mas Taslim coba aja nyuwara. Taslim. Besok kapan katekan. Mas Taslim diam, Mas Klitik diam. Oke. Ji ro lu. Jejer lan wong ayu. Kabeh meneng, saiki sampean tenan tak tes. Madhep rono ya. Ta upama nonaku udo do. Watuk kok ndalang nyapa to, Jane? Teng ngerti lek sing nyora aku. Kok boloke watuk ndalang. Lah iya kewajiban. Golek anake tak balang kambil lho engko. Ngono. Ayo, Mas Kluthuk. Jejer. Jejer lan wong ayu. Coba, sampean ra kangen karo suaraku to? Aku pengen ngrungokne suaramu diajeng. Iya. Diajeng. Mirengke ya. Diajeng. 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 Guyumu Guyumu kaya-kaya iso ndudut. Kaya-kaya bisa ndudut tekku. Eh, Atiku. ndudut atiku. Iso ndudut tekku. Lah ya atiku priye tekku? Oh iya. Ning ati diajeng. Diajeng. Sak kedeping netramu. Sak kedeping netramu. Kaya-kaya bisa Kaya-kaya bisa nglilihke katresnan. Nglilihke katresnanku marang kowe. Pancen kaya ngono, Mas. Coba. Kluthuk. Tindak sak pecak Tindak sak pecak kedeping netra. Kedeping netra. Jumangkeng jumangkeng suku. Kaya-kaya ketok-ketok. Kaya-kaya ketokan esem lan guyumu Nah, diajeng. ngono. Coba. Winong Nawangsih mara gage madhep rene. Nuwun sewu. Endi drijimu kaya apa? Drijimu ana pira? Aja gelem, Nduk. Kenapa kok sebabe driji lima kuwi digawe pisah-pisah? Sebab Dados pundi, Pak? Lah, Kenapa? begar wong ngene. Begar sing tangan kae. Oh. Begar. Madhep ngene. Nah, pamri men awake dhewe iso ngene. Aku yo iso. Kuwi ora iso drijine gur papat tok kuwi. Ayo, Mas Kluthuk. Anu iki lho dolan tukul sitone iki. Sapa omong drijine papat sapa? Lah pira? Drijine iki 7 kok. Kok iso? Eh, delon hitungan eh. Ya, Coba. drijine 7 kok papat. Kok iso 7? Delon ji tek 2 3 4 5 6 7 lho, 7 tok. Domongi kok. Mau kok Mas 10 lho. Lho. Lah kae papat. Nek 7 lah ya wis untung to kok iso. 1, 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10 rek. Eh, 7 kuwi. 10. 7 delok ngene ta. 1 2 3 4 5 6 7 kuwi lho. Domengi 7 kok iso. Mosok rene kelong 3. Ji. Wah, aku 7 ora apa-apa. Lah nyapa? Drijimu kakean kok. Eh, genep 10. 11. 10. Deloki. Lah, Itu kan ji ro lu pat ngo. 5 lagi. 5. Iki iki. 10 9 8 7 6. 6 karo 5. 11. Drijimu 11 tak ngono iki. Eh, 10, Mas. 10. Ngengkel. Oh, domongi kok. Ji ro lu pat mo. Sigana piro iki? 5. Lagi 10 9 8 7 6. Piro? 6 karo 5. 11. Nah, 11 lek pengen 12 tambah lagi kira. Yo bleset kok. Suaramu piye diajeng? Iya. Aduh wis mepet. Kok sampean lucu banget ya? Sampean Pal-pal nang wis ndi delok liwat. jam. Kok sampean lucu banget wong loro iki. Makasih ya. Lucu tenan. Iya, ya. Ngipur aku. Aku aja mbok tinggal, Mas Kluthuk. Eh, Mas Klitik. Aku tetep kudu ninggal awakmu. Aja. Aku ninggal awakmu. Aja. Lah kok ninggal apa? Kalau wis ngenteni aku. Yo ngenteni ora karek sithik diajeng. Upama niku nakoda tanpa prau sasat sarah ing jaladri. Mas Kluthuk. Ben kompak bareng no. Ya. Jare serasi bareng. Bareng ya, Mas. Nyidam sari as Diajeng nembang ya. Aku tak ngrungokne lewat streaming ya. Aja. Aku ra iso. Aku joget ana sak nyidam sari wae, Mas Kluthuk, ben mari kangen aku pengen memori nostalgia ning Pantai Popoh Kowe ke lho. pengen piye? Numpak perahu, Iya. Wong loro. wong loro. Terus sama nyemplung. Sampean terus klambimu teles berjemur di pinggir pantai. Terus Nggih. loh, lah kok enek penyu aku. Kok penyu. Lambene. Lah keprok. Berjemure wong kurop. Ana penyu iso. Iya. Dilanggamke engko Siap. ana tulung agungane. Nggih, nggih. Oke, dipun mintre mawon nggih. Nggih, Gus. siap. Siap. Upama sliramu sekar melati, aku kumbang nyidam sari. Upama sliramu. Mas Cahyo. Dalam. Janipun kathah kirangipun anggenipun kula sowan wonten Gondosuli. Oh, jelas. Nanginga krana kanthi jejibahan ingkang dalu menika kula nggih ngayahi kewajiban wonten Kediri. Pramila nyuwun duka ingkang kathah, nyuwun lumebering samudra pangapunten ingkang tanpa upami. Mliginipun sedaya para-para piyayi agung Gondosuli, khususon Mbah Daruna, Mbah Lurah, sedaya panitia lan perangkatipun. Insyaallah pinanggih rahayu, Amin. pinanggih barokah sedayanipun. Amin ya rabbal alamin. Mas Gluduk, Mas Klidik, sesuk menahi lek nampa calangan ketemu aku ya aja ndobel. Sesuk lek nampa job siji wae. Iya, siji ning kene, siji ning kono, ngono lho. Ngono jenenge murka. Gak. Sesuk aja mbok baleni, lek ketemu aku cukup nampa job siji karo aku wae ya. Ya, maaf ya. Tenan lho ya. Ya, Mas Ya wis, Klidik. terus ya. Tak tetep tak panteng istri. Kok sik, aja metu Sik. sik. Iki ben langgam sik, ngono lho. Kok sik. Kok sik ngene lho, langgam to. Rampung langgam, Bu Kesi geser, terus Mbak Tutik, terus Mbak Mira karo Mbak Wanda berdiri, jenengan set. Oh, ngono ketok. Pakai haluan. Blockinge apik. Pakai haluan. Heeh, haluan. Oh, aja goblas gabrus kaya Harapan Jaya dek ngi ngarep pom ngono kuwi to. Goblas gabrus wae. Nggih. Sing apik Bu Kesi nggih, sing sae. Badhe dipun jogeti kali Mas Kluthuk nggih. Tur dasaripun menika live streaming nggih to. Nggih. Dipiye? Ayo kendang. Nalikane rengeki atiku laksana sira wong bagus. Mas, kembang kangen, Mas, nggih. Kembang kangen. Saking panitia Gondosuli. Bu Kesi mundur. Bilang duduk, bilang duduk. Wong sing tak tresnani tega ninggalake aku. Urip ora ana sliramu. Ngenteni balimu endang manis sing semu lewat tembang kangen wujud katresnanku. Terima kasih. Tembang menika dipun pundhut dening kru panitia Gondosuli. Nggih. Ingkang ngersakaken sesideman Podang Kuning kalian Tembang Kangen. Ya, heeh. Lah, ugi kula aturaken dumateng Dinas Keluarga Besar Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Tulungagung, Mas Bayu lan ugi Mas Dunung. Salam hormat dumateng Pak D Kasdi. Ya. Lan ugi para pepunden dalang ing wewengkon Tulungagung. Salam sungkem kula katur. Gandeng Tulungagung mendapatkan prestasi warisan budaya tak benda, ya kuwi Jaranan Senterewe. Terus lah iki ana sinden bocah Tulungagung, Nimas Ayu Winong Nawangsih. Men ada apa kuwi jenenge, ana sambung rapete karo penghargaan Senterewe, dheweke ya ben jaran. Oh iya, cah Tulungagung. Niwa ya niwong. Celokane pancen niwong. Cublak-cublak suweng ya jumeneng Winong Nawangsih. Hoe. Cublak-cublak suweng, suweng kene kelenter, ngomong kacundung kudel, pak melera-lere sapa guyu ndelekake sir, sir pendelek apa sir, sir pendelek apa. Cublak-cublak suweng, suweng kene kelenter, ngomong kacundung kudel, pak melera-lere sapa guyu ndelekake sir, sir pendelek apa sir, sir pendelek apa sir, sir pendelek apa. Nyaosi pirsa dumateng sedaya para lenggah, para pamirsa ing wewengkon Tulungagung, nembe kemawon kala wingi wonten perlombaan sinden tingkat nasional dan yang menjadi juara satu adalah putra daerah Tulungagung nenggih Nimas Ayu Winong Nawangsih. Tepuk tangan untuk prestasi Tulungagung. Terima kasih, Pak. Hadiahnya piro, Nduk, wingi, Nduk? Iya, adalah. Ada ya? Adalah. Syukur sampean iso dadi juara. Nah, Ya, terima kasih, atau mah Pak. entuk piala. Ayo. Boten, Pak. Tidak di piolo. Ah. Ning jangan berpuas diri, jangan berbangga diri, kuwi malah dadi pamecut supaya sampeyan saya sregep anggene nyinau sinden, supaya iso ngangkat harkat martabate piyayi Tulungagung. Ngono. Nggih, pangsunipun, Pak. Nggih. Yo dibawani. Nah, ninggal katresnan ya. Nggih ngurmati mau Senterewe sing wis entuk penghargaan. Ya, heeh. Ya, Nduk, Binong. Jaranan dangdut kreasi Senterewe jaran pegon. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng kadang-kadang kula, adik-adik kula saking paguyuban Dalang Muda Tulungagung, Paku Datu. Wah iya, sing wingi bengi ya bar pentas Hari Wayang Nasional, sukses, meriah, bermanfaat. Tetep semangat Mas Seto dan kawan-kawan. Ya. Ya, Nduk. Luwes Mas nuju prana pinter agawe prangto. Sinden Winong Tulungagung. Aja nganti ninggal tresno. Matur sembah nuwun. Yo, sepisan digarap dangdut, kedua jaranke. Yo, diaturake. Winong Nawangsi. Yo. Winong Nawangse. Sing trompet sinten niki? Sinten? Masya Allah, Mas Mas Ino, Ino. ya ampun. Itu sahabat saya dari SMP, Pak Ino. Pacarmu toh? Bukan. Oh iya. Teman. Oh, teman, ayo. Teman beneran ini, Mas. Iya, tak kira pacar. Ngerti ku pacarmu gonta-ganti ae ora. Enggak, Pak. Kan saya dari yang gondrong itu habis itu kan masih jomblo sampai sekarang, Pak. Oh, iya. Sing gondrong, heeh. Saya tuh orangnya setia tahu. Heeh, sing gondrong biyen lho, Kang Rajamala lho, gondrong iki. Terima kasih adik-adik Mas Firdan, Pak. Terima kasih sarjana seni. Ya, ditunggoni karo anak-anak. Terima kasih. Lakone wis dipakai dipundhut karo panitia karo Pak Lurah. Ya kuwi Pandhawa Boyong men kontak karo boyonge kantor desa ing Gondosuli. Ya. Ya semoga-moga piyayi Jawa ki isih akeh sing duwe keyakinan lamun to lakon ki padha karo donga. Kala mangsa ana piyayi sing ngersake lakon wahyu katentreman karepe tujuane supaya bar wayangan diparingi tentrem. Wahyu kamulyan supaya bar wayangan diparingi mulya. Ya. Mula yo mbacutne gelaring cerita manut kelawan lakuning sanggit ingkang rinakit. Monggo.